ijo media atau ngemblek. Ini yang kerasa boyongmu, aku mandek. Yang ora kerasa aku terus alon-alon. Ya. Ini yang kenane boyong. Ini yang kenane boyong. Langsung pokoke. Yang saya keluar tak terus di situ-situ. Wargane lapangane sing wis njaluk tutup jalur. Yang kira kuat aku mandek. Jadi ping telu engko iki kerasa tenan. Aku ngene iki tok maksud ki njogo bigune bose. Turun ngene. Kowe ora kuat aku mandek padha iki. Kanan kiri ping telu. Iki kok saya tekan kene. Mana iki otote wis lemah. Dadi engko kowe iki sehat nang tekan kene. Ora duwe rasa boyok. Kowe kerasa tenan. Mengko iki nyati tekan kene. Dadi kowe ora duwe rasa ngono. Kan kowe puluhan tahun kan narik nang kene. Boyongmu kan kena. Sing mari sapa? Nek Mari sapa? lho kan aku jaga begone bose ning nggon Buddha. Ning garasi kan sing jaga aku to. Ngono. To pendopo dhewe. Berapa di? To yen pas butuhke ngono seminggu ping pindho. Dan yang tak kuat mandek. Ora kuat mandek. Wis kerasa tenan. Bismillah. Allah. Stop. Sekali. Engko iki sikilmu engko yang wis langkah tekan kene. Allah. Stop. Allah. Mengko iki dengkulmu iki iso tekan kene. Kowe. Dadi kuwi awakmu sing gak terus. Iso ki ngambung polok.
guys sama sih. kurang sabar. Iki mbok rasa kita engko Iya omah. kayak gue. Dipateni ya, Wan. Kan krasa kowe iki tekan kene wah ketop. Ampun manuk ini senang banget. Piye? Ratus paling. Iya Mas. Wis iki sing ngomong pake. Ya ketop sing Ayo, Cimaleng. Cimaleng. Maling gue.